Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa maddana bi asrarihi wa adam barakatihi amin. Sekedar mengingatkan, barangkali ada yang belum niat iktikaf, monggo niat iktikaf. Sekarang niki sampai kepada hikmah yang ke-31.
Kula wingi ditangleti Mas Mawan, Ustaz. Dirose niki hari Tasrek. Ngaose prai nawa boten. Lho. Tiang-tiang hajat prai nawa boten. Boten prai nggih boten. Tapi hari Tasrek niku sing haram niku poso. Ngaji mboten nate haram. Nggih. Sing haram niku poso. Mboten kuwatir tiang-tiang kesel lho Ustaz. Oleh wong teng ngaji biasa pancen kesel kabeh. Biasa. Ali wong ngaji ora ngenteni wong rame. Wong lepas kate ngaji wis pancen linu kabeh niku wis dipundi-pundi. Bareng kula niku wingi niku lek dipamiti kate Mas Ala Kurban niku wah kan guyub, Pak. Kula guyub to, pancen lek ibadah wis masalah badokan niku mesti rame, wenenge teko kabeh, gak diundang lho teko. Padha ngewangi kabeh, padha pingin mangan sate kabeh. Pundi-pundi, oleh niku ibadah malia mahdoh. Senengane wong-wong, cocokane wong-wong. Jadi ngoten niku. Es ngaji mawon. Tong syaratnya wong ngaji nak kudu akeh sing hadir. Pokok sing gelem ngaji. Qala al-musannifu rahimahullah ihtadar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuhi wal wasiluna lahum anwarul muwajaha wal awwaluna lil anwar wa haula'i al anwaru lahum li'annahum lillahi la li syai'in duna qulillahu thumma darhum bi khawdihim yal'abu. Ihtada tompo pitudu sopo arrohiluna biro-biro wong kang atine berangkat ilaihi maring Allah bin abi anwarit tawajjuhi kelawan biro-biro nuri tawajjuh. Tawajjuh niku ibadah. Ibadah kang disrupakno nur. Merono ibadah niku kabeh niku ana nure. Nggih. Wal wasiluna. Mula jare Kanjeng Nabi besok umatku sing ahli wudhu nyampurna wudhu iku gurul muhaj jalul. Wajahe mencorong, tangan lurune mencorong, sikil lurune mencorong. Ngono dunya mboten ketingal. Wal wasiluna utahe pira-pira wong kang wis wusul maring Allah, atine wis enggak klebon apa-apa liyane zikir nang Allah. Iku lahum iku tetep kedue al wasilun. Anwarul muwajahati utawi piro-piro nur adep-adepan atine wis adep-adepan karo dzati Allah. Kula kalih panjenengan mboten. Fal awwaluna maka utang pertama sing arrohiluna sing berangkat nang Allah kalih macam-macam ibadah iku lil anwari kedua biro-biro nur. Wahaulai utai menggono-menggono wong sing wasilun iku al-alwaru utai biro-biro nur lahum kedua ini haula li'annahum krono setu ini haula iku lillahi kedue Allah lali syai'in ora kedue suwiji-wiji. Fal awwaluna maka utahe kang pertama iku lil anwar. Krana ndolek cahaya. Krana ibadah niku ndolek nambahi nur nambahi ganjaran. Wa ulail anwar lahum.
li'annahum krono setuhune haula iku lillahi krono Allah la li syai'in ora krono suci-wici tunahu kang sakliyane Allah. Kul kul Allahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abu. Iki ayat niki digawe isyarah. Nggih. Isyarah dadi makna asline. Mangke kula terangaken dik wingking. Nggih. Allah utawi Allah. Kul ngucapo sira Muhammad. Nggih. Utawi kang ngedono kitab Taurat iku Gusti Allah. Ngono makna asline. Tsumma dharhum moko kari-kari ninggalo sapa sira Muhammad hum ing Yahudi fi khawdihim ing dalem selulupe tenggelam Yahudi yal abuna hali biro-biro kang dolanan. Pindek mriki mboten digawe makna nikune. Panjen niki isyara bahwa pengalaman spiritual hatinya seorang wali niku sulit mau diceritakan kepada orang-orang setingkat kita. Maka mengake ayat kul dharhum kulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Wis tinggalen pokok kon ngadepo nang Allah. Kon wong kon nyeritani gak ngerti. Niki asih cerita tentang wali niki. Ayat niki. Nggih. Lek maknane basa nusa ngeten, orang-orang yang hatinya berangkat menuju Allah itu memakai wasilah dengan nur-nurnya ibadah. Ihtadar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuh. Wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Adapun orang-orang yang sudah wusul hatinya kepada Allah, mereka hatinya langsung berhadapan dengan Allah. Enggak ada ibadah nih lulunggu-lunggu. Niku sing didep atine langsung Gusti Allah. Moko angel kate maksiat niku kangelan. Niku namine ihsan. Ngoten kan sing Nabi kan ngoten. Nggih. Islam iman ihsan. Ihsan niku napa? Anta budallaha ka'annaka ya taro. Kamu itu menyembah Allah, beribadah kepada Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Wa illam takun tarahu, dan jika kamu tidak bisa melihat Allah, fa innahu yaraka, maka Allah itu melihat kamu. Lha niku atine wong lek wis sing ditarik nang Allah, ana nur teko Allah, rumangsa didelok nang Gusti Allah. Selalu merasa disaksikan oleh Allah. Sedangkan tidak ada zat yang maha mulia, maha agung selain Allah. Enggak tega betul wedi. Nggih wedi nemen. Kaya kula kali sampean diawasi KPK, ya enggak iso turu. Pati dipanggil polisi tadi DPO. Waduh. Ana daya ngetok titik bojone lho kaget. Sangkana KPK. Sangkana KPK. Begitu juga orang yang sudah hatinya itu sambung dengan Allah. Kerungu apa-apa yang sangat Gusti Allah. Jadi kalau yang pertama itu lil anwar. Ya. Untuk karena mencari nur, mencari wasilah. Kangelan, kula kali panjenengan niki kan karpi niku lak golek ganjaran, pingin takarrub parek dekat dengan Allah melakoni ibadah, maca Quran, ngaji, poso. Niku tawajuh kula kali panjenengan. Meksa kate ngadep, ngono lho ati sik kate jleot ta nanti. Lho, sembayangan Allahu Akbar.
Loh, lek mancen atine wis muajah. Imam Ali Zainal Abidin bin Husain, putrane Sayyid Husain. Niku dereng sembahyang, lek wong mantun wudu niku berubah wajahnya. Berubah seperti orang yang sangat ketakutan dan hampir-hampir mau pingsan. Mari wudu ndonga niku berubah wajahnya. Merah padam sangat ketakutan. Ditanya oleh seorang santrinya, "Wahai guru, kenapa engkau setelah wudu ini wajahmu menjadi berubah? Apakah ada sesuatu, wahai guruku?" "Tidak ada, wahai anakku. Ketahuilah, kalau aku setelah wudu ini, tahukah kamu siapa yang akan aku hadapi?" "Ngene ku Gusti, aku akan menghadap siapa? Itulah, karena aku mau menghadap Zat yang Maha Agung, Zat yang Maha Mulia, Zat yang Maha, maka aku tidak mampu menahan ketakutan dalam diriku. Kula kali zaman mari wudhu pecetat-pecetet biasa. Bayang wis biasa. Nggih wis pancen tingkatane lah ngoten nggih. Terus muajah teng Allah niku. Durung sembahyang mari wudhu tok sudah ketakutan. Lha lewat dinang Gusti Allah iku malah siji kali dinang macan, Pak. Ya kudu dicedeki. Asik dicintai Gusti Allah. Lewat macan sampe lewat dinang macan ya cedek-cedek tambah diancam. Mula biasa pakai khosyah. Khosyah niku wedi sungkan nemen. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Adalah makna wedi niku akeh, robun niku ya wedi, khaufun niku ya robbi. Tapi sing paling dukur niku khosyah. La uang sing wusul wa ulai anwar lahum. Kalau mereka yang sudah wusul, nur itu sudah menghadap kepada dia. Bukan dia mencarinya, dadi saya ditobeati, Pak. Li'annahum lillah la li syai'in duna. Karena dia itu sudah melakukan apapun murni hanya karena Allah, bukan karena yang lainnya. Lek kula ngoten iki lha sik macam-macam apa. Yo pengin swarga, yo pengin oleh kanjaran, yo pengin rezeki lancar, wis pengin sembarang rangkep-rangkep. Niki mboten. Dadi nur itu sudah menghadap langsung. Nuwun sewu. Teng Payaman Jawa Tengah niku wonten asmane Kiai Umar. Kiai Umar Payaman Semarang lek mboten salah. Terkenal beliau orang yang seorang wali. Suatu saat wonten Habib namine Habib Segah bin Ahmad Al-Jufri lek mboten salah. Beliau raket koncoan. Pas bertamu kepada beliau nyipeng menginap di rumahnya Kiai Umar. Lah waktu niku pun dalu sami sarine. Tapi Habib Segaf bin Ahmad mboten saged sare. Teng astane Kiai Umar niku wonten tasbih. Beliau dalam keadaan tidur ngorok, Pak. Enak. Tasbihnya muter dhewe. Muter dhewe. Subhanallah, subhanallah. Muter dhewe. Kenapa? Itu anwarul muwajah. Hatinya sudah menghadap Allah langsung. Kula kali sampean, Masya Allah, wiritan lu golek ngen wis sepi gak ketok wong lho, Pak, sik ketok sembarang. Ketok duit, ketok siti, ketok sembarang sih. Karena gini ku kabeh latihan. Latihan. Ada orang begitu nih. Pak Dini rakyat kula niku mondok teng Krian. Pak Dini rakyat kula jadi teng kula. Teng Kiai sinten nggih. Duh, supe kula. Napa nggih Somat to? Krian, teng Krian. Ngen.
Niku kiai niku kata riadoe, riado niku ketirakat. Beliau niku nyambut damel tani. Nandur semongko. Barokah nandur semongko niku sae-sae. Boten nate ngreken masih dipeki santri kan. Suatu saat ketika semongko niku awis, larang semongko. Wadane kiai niki sae. Kula subes alaan asmane masyaallah. Dek krian. Akhire begitu mau panen sae semongko nemen sae ini. Dadak bengi dicolong maling, dintekno, Pak. Dintekno. Gak diingeblas. Waduh kuat ah. Ya lan iki mungkin ya wah 10-an juta lebih. Oh santri sing joko bingung. Akhire anu yai. Yo nopo niki ngapunten. Niki tepak telat mboten jagi. Apa? Semongko jenengan telas mboten diingai blas tang maling. Lho langsung alhamdulillah. Aku sedekah ndak adek ngedum gak soro-soro diparani dewi. Akale sapa sing masuk, Pak? Wis sampean sing golongane dokter, andes, insinyur, profesor, ndak bisa kiai, ndak boleh begitu. Harus negara kita negara hukum. Ya ndak salah sampean muni ngono. Ndak main-main, biayanya habis puluhan juta. Ini biar tidak kurang ajar. Lho, ngoten niku, prana kula kali sampean sing mboten wusul teng Gusti. Atine ndak adep-adepan karo Gusti. Lek atine iku adep-adepan karo Gusti Allah, rumangsa kabeh iku wis kersane Gusti Allah enteng uripe, Pak. Karena nur niku sudah menghadap kepada Dia. Kula kali panjenengan kate ngadep nang Allah niku kaken wasilah, ya kaken sing ngedang-ngedang. Didangdangi dunyo, didangdangi pikiran anak, didangdangi kepikiran bojo, didangdangi kepikiran penggawean, didangdangi kakek utang, didangdangi montore rusak, didangdangi sembuareng, didangdangi jabatan, ngerangkep kata dek mriki. Sehingga nur sing kula kali sampeyan niku ibadah nur berupa ibadah salat, poso, wiritan. Kate disentorno nang Gusti Allah niki mboten saged tutuk-tutuk ketendang mawon. Kaya Allahu Akbar wis menyatakan Allah yang Maha Besar. Masya Allah mari diurang-uring bojo sumpeke rasane. Anak tambeng. Allahu Akbar tanggal 28 ya. Meniki teko catae mangane garapan sepi iki ya opo iki terus kadang lek kula kait salam kait iling lu sembahyang iki rek ngene kula irangan sanjemean mboten semerap kula karena mboten muajah kita itu menjemput bola ngono lho nggih ini dijemput. Mulai ingat diterangkan Allah ya cita bi ilahi mayasya ditarik oleh Allah. Nanti mboten sakit akal nih Pak. Jadi kehilangan kaya alhamdulillah sodako orang adik ngedum. Diparan parani deh. Dianggap sodako. Jadi kaya ngonten nih. Oh kadang lek sing jadab sing kula lak nate crios sinten Sa'id bin Jubair nih. Nggih, Sa'id bin Jubair. Wis atine ngadep nang Allah wong Allah iku Allahu nurus samawati wal ard. Matalu apa matalu kamiskatin fiha misbah, al misbah fi zujaja. Terus marun nurun ala nur. Nah niku lek senawi sebagian nur niku nur pertama nur iman. Ala nur Quran. Ati ilmu ne Quran iku wis mlebu kabeh yakin pol nang Gusti Allah nur ala nur. Dadi wajah. Ini kalau Sa'id bin Jubair. Akale sapa? Ketika dijemput oleh pasukan Hajjat bin Yusuf katanya dipateni.
yang di sini agar melaju bang. Loh. Ini Hajat bin Yusuf itu seorang yang dolim. Dikongkong ngenteni aku sembahyang. Gak usah dikerangkeng, aku melaku bareng. Langoten ane kongi. Karena apa? Anwarul Muwajah. Wis anteng. Karo takdiri Allah dengan apa yang dikendaki Allah niku anteng. Wis pancen Allah sing nyentrono nuri Allah nang atine. Nah, poro wali termasuk Sa'id bin Jubair. Jadi zikir niku Pak ndak usah katik cangkem niki nun sewu. Niki kan wasilah Pak. Aslinya kan lesan niki lambing gerak. No niki kan agar hati kita muni subhanallah subhanallah. Ati kan cek melo. Lho kula niku kadang muni subhanallah atine ndak. Atine mangkel nang tonggo, atine mangkel nang bojo kene subhanallah. Ndak apa jenenge? Ndak klop. Heh. Ndak klop wis. Nggih pancen jarang tiyang ngoten niku. Enggak akeh pilihan. Lha wonten pole Allah pancen gawe hikmah lek wong kaya ngoten kabeh dak mlaku kehidupan niki, Pak. Pancen ditamel ngoten. Cuma niku rahmati Allah, kita harus mencintai beliau. Mongko Gusti Allah niku kan ngancam. Man adza li waliyan faqad ahdantuhu bil harbi. Barang siapa memusuhi wali serta salah satu wali daripada waliku, maka dia telah menyatakan perang dengan aku. Ya macam-macam. Mula kadang wali niku ngetokno karomah niku mboten pingin pamer krana saken. Wonten namine zaman Imam Junaid niku, beliau hidup dari abad ketiga, namanya Abu Hafs Umar bin Salamah Al-Haddad An-Naisaburi. Tiang Naisabur niku Uzbekistan. Golongane mereka kata ulama Imam Ghazali, Imam Muslim, Imam Bukhari niku dekat sak kota Naisabur. Orang-orang Persia. Loh, beliau niku terkenal wali gede. Enggak tahu ketok keramati. Malah nate nyekel lali tepak wiritan niku, Pak. Tepak nopo? Kan orang sudah sambung hatinya dengan Allah. Beliau itu dijuluki Al-Haddad karena mereka itu beliau itu pandai besi. Tukang pandai. Hatinya itu zikir kelalen, wesi mari dia wong dicekel karo tangane. Merok kabeh wong. Bareng berok wong sadar, lele tangane. Akhirnya beliau berhenti. Loh kadang kalau kalian sampean kan nemen ngelamun ya Pak, ngelamun mikirno utang, numpak sepeda motor dak ero nyasarat muka ruane. Trek mandek di tobro. Loh, kok marono trek jare? Ngelamun aku jarene. Trek mandek kok kayak sembarang dikek palang barang diterobol. Kan wonten ngoten niku nggih. Wong kula nggih nate. Niku nggih ngoten. Dadi koyo terbawa hatinya niku lali. Kendel. Marun dipoyoki, Pak. Jarine sampai niki wali. Kok ana karomah. Nggon kula ngomong ngeten niki moro-moro ana wong ngomong, "Oh, nabi ndak seperti itu." Iku kegobloken. Mboten ngaji. Disangakno lek wong sing ngetokno macem-macem iku derajate iso ngalahno Kanjeng Nabi. Mboten saged, Pak. Derajat niku hak prerogatife Gusti. Delan sampean delok nek Gusti kok tilkar rusul faddalna ba'dhum 'ala ba'd. Minhum man kallamallah wa rafa'a ba'dhum darajat. Rasul-rasul itu yang memberi keistimewaan Allah. Duduk polahe nabi iki kelakuane ngene, Nabi Isa iku ndak duwe omangan sok menemen melarate. Nabi Dawud sugih, kok dadi nabi? Ya Gusti Allah sing ngangkat. Nggih. Oh, Sunan Kalijogo tirakat ndak makan, ndak minum 20 tahun. Oh, nabi ndak pernah begitu. Ayo kalah nabi. Loh, iku ndak ngerti tauhid iku. Bahwa Allah memberi derajat seseorang bukan hakikat lho iki, bukan karena kelakuan ibadah orang tersebut hakikat ini.
Berarti iku ndak ngerti. Bisa ngono oh, Nabi ndak begitu. Macam mana Nabi nggih kata kok Sayyidina Umar nggih karomah. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nate ngomando tepak. Napa? Tepak napa? Ngimami Jumat ngeten iki. Nggih. Pasukane waktu nyerang daerah pundi ngoten tebe. Napa daerah Andalusia napa pundi ngoten. Tebe Azerbaijan ta napa. Niku ketika terdesak dikomando teko Medina. Al-Jabal, Al-Jabal, munggah. Nang gunung hati-hati ana musuh. Kali khutbah niku ngoten. Sahih hadis niku. Sayyidina Umar nanti ngirimi surat Bengawan Nil niku ngoten, lha ngoten nah. Nggih, semrap santen sampean insyaallah. Sungai Nil niku kan asale biyen nggih kaya wong Hindu mriki ya. Biyen zaman biyen tiang-tiang korban nyawane lho di ana perawan dikorbanno. Di Nil niku kadang Sungai Nil niku napa asat, Pak. Jadi pengairan kurang. Lho niku mesti zaman biyen, zaman mulai jahiliyah, niku golek perawan sing ayu dicemplungno, Pak. Gawe tumbang, baru ngangkat maneh. Wayai Amr bin As dadi gubernur di Mesir kate melakukan ngoten, waduh gak oleh ngene iki. Akhire ana mbok dilaporno Sayyidina Umar, dikai surat aja Sayyidina Umar. Di surat iki cemplung nonang Sungai Nil itu di jadi kongkon cemplung nonang di surat di Pak. Makane khalifah menungso di dadi khalifah fil arti. Engko sampean muni ngono. Oh, Rasul gak pernah begitu. Iku goblok. Disurati, isine surate niku singkat. Assalamualaikum ya Nil. Bismillah alhamdulillah. Wahai Nil, Sungai Nil, kalau kamu memang punya kemampuan, kamu itu kurang airnya memang kehendakmu dan kamu tambah airnya itu kehendakmu, maka jangan sekali-kali kamu tambah airnya. Tetap surut saja. Tapi kalau memang kamu itu surut karena ada Allah yang membuat kamu surut dan kamu itu apa? Napa niku? Tambah niku pasang itu karena Allah yang membuat begitu, maka aku minta kepada Allah agar Allah melimpahkan air kepada Sungai Nil. Diuncal lo surat niku langsung mbak sret teko bajune. Mboten niku to Sayyidina Umar niku kata. Sing niku di Medina niku goncang tanah ini. Lha atine muajah karo Allah. Goncang. Napa niku lindu napa dhek gempa. Wong sakniki mboten nate gempa Medina Sayyidina Umar. Oke, tepaknya kalau pecut Sayyidina Umar niku. Gempa digepuk. Ya ard wahai bumi, alam ta'dil alaik, apakah aku tidak adil memimpin di atas bumi ini, kamu kok goyang-goyang langsung meneng Pak. Mula saat ini mana kalau persis kok Sayyidina Umar kurawani memimpin perang Pak. Karena modelnya kayak aku lakukan sampean ini kayak temuni Umar-Umar Pak. Tapi enak Pak, mau pati tsunami pecut kok tidak adil tahu macam-macam pati tsunami mandek Pak. Lalu yang Umar-Umar ini gini dipangan Pak. Sayyidina Abu Bakar sakit itu ditambahkan buatan burun dibawa nang tabib artinya semua aja at-tabib amrodoni, tabibku ini sekarang yang membuat aku sakit sinten niku niku Gusti sing marahno ya Gusti Allah sing larono ya Gusti ngoten niku istilahnya tobeat mah mboten meksa wisan mangane wahaula al-alwar lahu muajaha bisa. Ya apa wae ati dipenggokno nandi mboten saged seneng. Mesti kudu bali nang Gusti. Lah kula kalih sampean mboten ati dengan dikadep nang Gusti Allah kudu nang kate nang pasar. Berot. Beliau karena apa? Lillah la li syai'in.
Oh, kitab-kitab jadi tonggotan kata Pak. Syekh Abdullah Syahroni ini, wonten kitabnya nanti cerita. Oke. Diceritani gurune Syekh Sinten Aminuddin Spingul. Waktu teng Baghdad niku ana wong terkenal ulama mriku, alim. Niku badhe budal teng masjid ngeten. Budal teng masjid. Lho, dik dalan niku ana wong mabuk. Waktu niku tanggal 20 Sakban, me posoan. Ono wong mabuk karo nyekel minuman. Kali kok saro saiki nyanyian, tapi syair bahasa Arab. Idzal isyru na min Sakban walat. Fawasil syarba lailika bin nahari. Wala tashrab bi aqdahin sigarin fa innal waqta la fa innal waqta dhaqa anis sigari. Saking senenge mabuk, jika nanti Sakban ini sudah masuk tanggal 20, maka mari kita minum pesta, semalam suntuk kita sambung pagi minum lagi. Jangan minum dengan gelas yang kecil, yang besar. Karena sebentar lagi puasa, kita tidak boleh minum di siang hari. Ulama niki krono ngadepi ati nang Allah, Pak. Mboten dimaknani, maknane wong mabuk iki. Fa innal waqta dhaqa anisigor. Ini ku dimaknani waktu hidup di dunia ini sempit. Jadi jangan kamu buat main-main. Koyok-koyok ngoten, jadi koyok-koyok bisi ane teko Gusti langsung lembung Pak, koyok gendeng melaku nang Mekah sampai mati. Inilah sampe lah sering ngaji nang hol-hol nih kok kan wonten hadis kutsi nih kok wis terkenal. Ma taqarrabal abdu ahabbu ilayya mimma iftaratuhu. Tidaklah beribadah seorang hamba yang paling aku cintai daripada dia beribadah fardu. Sholat lima waktu, poso. Tempat terusan itu malayazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu yasma'u bihi. Wa kuntu basarahu yubsiru bihi. Wa kuntu yadahu yabtishu biha. Dan nanti setelah kewajiban itu dilaksanakan dengan sempurna, terus hambaku ini mendekatkan diri kepadaku dengan kesunatan-kesunatan, sholat sunat rawatib ba'diyah, waduh sembarang ono sedekah, sehingga aku menyintai dia. Maka ketika aku menyintai hambaku itu, aku akan yang menjadi menyetir pendengarannya. Jadi ngerungono apa-apa, mboten kaya perungune kula kali sampean, Pak. Nek kula kali sampean karena hati ndak sambung nang Allah, krungunya ini omah irama. Cuma kamu, oh kenget pacare sampean. Dak ira iring Gusti. Tapi orang-orang sufi sudah hatinya madhab kepada Allah. Sing balik nang Gusti. Dadi apa dari isine hati ini, Pak? Jadi memang ya itu ada hadisnya. Ya cuma kula kelihatan buat tempat yang reken. Baik. Kulillah thumma dharhum fi khawtihim yal'abun. Dan itu buatan sakit diceritakan. Wong saiki kan selalu menggunakan akal. Dan ini memang ayat ini cerita tentang wong Yahudi. Sing asale ayate niku wonten surat Al-An'am ayat ke-91. Qul man anzalal kitaba allazi jaa bihi Musa nuraw wa hudal linnas taj'alunahu qaratisa tubduna wa tukhfuna katsira. Karena katakan kepada mereka wahai Muhammad. Man anzalal kitaba allazi jaa bihi Musa nuraw wa hudal linnas. Siapa sebenarnya yang menurunkan kitab yaitu Taurat yang dibawa oleh Musa, ya, yang sebagai dia itu sebagai nur wahudan petunjuk linnas.
kan Allah. Ngerti lho. Wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba hukum. Wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba hukum. Kulillah tumma darhum bi khawdihim. Dan kamu dengan diturunnya Taurat kepada Musa, kamu bisa mengerti halal haram, aturan-aturan dalam agama. Bahkan kamu ngerti di Taurat itu diterangkan bahwa Nabi Muhammad mau diutus di akhir zaman. Terus taj'aluna qorati satubduna wa tukhuna katsira. Kamu roba-roba di jus-jus, Pak. Sing asale kandel Taurat niku dipilih bab-babe sampai dadi 80 jus lebih. Cuma sing khusus nyeritakno Kanjeng Nabi disingitno ditutup rapet ra. Awake ditokno. Maka orang Yahudi ini sulit ganti masuk Islam, Pak. Karena apa? Ingkarnya hasud nang Kanjeng Nabi. Sulit. Maka kulillah tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Mesti tinggalan percuma berdebat. Begitu juga para wali yang sudah wusul kepada Allah. Kate nerangno apa pengalaman spiritual dalam hatinya. Niku mboten wonten, Pak, ibarat yang dibuat. Justru kula kali saya mesti ingkar. Mosok sih wong kruwung mabuk kaya ngono. Mosok sih wong turu tasbih kok mlaku dhewe. Nggih sing rada enteng niku wau. Kiai sing semongkoe dicolong kabeh kok enak. Alhamdulillah aku nang Allah sedekah tapi aku ndak oleh ngedum dijogok dhewe. Coba sampean kemalingan tek sembarang sembarang montoran. Alhamdulillah. Ya ae lapor nang polisi kurang ajar sembarang. Ya ora apa-apa. Sepanjang tingkatane. Tapi memang orang pilihan ya begitu niku. Mboten saged kaya kula kali sampean. Kula kali sampean iki tawajjuh. Salat niki tawajjuh, wiritan tawajjuh. Berusaha semaksimal mungkin. Karena yang kita gapai itu yang Maha Agung. Sedangkan dunia itu dalam pandangan Allah sangat rendah, tidak bahkan lebih berharga apa? Serwiwine laler siji ku pandangane Allah lho. Maka ketika hati kita itu terpaut kecintaan hati kita kepada dunia, hadiri Allah nang ati niku kangelan. Tapi udah apa-apa masih belang gonteng wis. Malah sampai ulama niku dawuh pokok waktu takbir kuwi lenggah si Allah, lek iso karo iyyaka na'budu wa iyyaka. Terus assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi. Iku wae usahno eling. Ya wis pancen tingkatane kula kalih sampean. Engko nepakno tajwid. Yo enggak eling tambah akhir nang solo. Tajwid tok di pikiran. Nggih. Engko ngenakno swara. Yo eling ngenakno swara tok. Akhire lali nang Gusti Allah. Repot. Karena apa? Kita tawajjuh. Dan beliau itu muwajahah. Jadi kulillah tsumma dzarhum fi qaudihim yal'abun niku tafsirane niku isyari, isyarah. Nggih. Jadi napa siji male punan. Nah, ini iki tawajjah ilallah mufridan lahu bitauhid. Fala tamnil ila anwar wala awala ghairiha. Fa ifradut tauhid bi adad mulahatati ghairillah wa haqqul yaqin wa ru'yati ma siwallah khaudun wa la'bun wa huwa wa huma min sifatil kadibin wal munafikin. Jadi artine tawajjuh ilallah wis tauhid to Allah tak wis aja liyane. Aja mikir oleh nur, aja mikir nur, aja mikir ganjaran. Ya apa nuri Allah iku ya apa, ndak usah dipikir Allah tok. Karena apa? Lek atiku wis ndelok liyane Gusti Allah. Iku berarti dulinan. Ati niku dulinan. Ini niku kan repot. Kados waktu
Syekhona Khalil mondok teng pundi dateng langitan. Dateng Kiai sinten? Kiai Nur waktu niku nggih. Tasih alit. Mantun teng cangakan niku. Tasih alit. Lan teng cangakan niku isih welasan tau. Pindah teng mriki kota Tasih Alit santri anyar kae teko. Jamaah. Lah kebetulan Kiai niki dugi undangan. Arek-arek wis komat berkate di jekek. Padahal luwe karpe pingin ndang mangan dhisik krana arek-arek wis komat langsung nuju pengiman salat. Tengah-tengah salat niku saya kono ulil ngakak wah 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 ngene repo. Mari salam ngene wedi cereni kabeh. Ojo-ojo seneni ojo seneni. Ki biyen ngoten. Enggak murang muringan. Kene nak opo awakmu iki kok siji karo liyane. Apa kok guyu kon waktu salat? Nggih ya, ngapunten. Ketinggal kula panjenengan koyo mboten ndek pengimaman. Ya apa nak? Keringatnya anu kula. Kula tingali panjenengan nyeduk sekul jarene. Polahe apa? Pikirane mah. Loh, Imam Ghazali pun nate, Pak. Imam Ghazali kan pertama itu ahli fikih. Ngarang kitab ahli fikih. Enggak ada derek namine Ahmad. Wali gede bisa. Sak dulur padha waline. Cuma diangkat derajat kewaliane disian cacak nih namine Ahmad. Suatu saat beliau itu datang padha-padha nang di masjid, tapi sing dikengken ngimami Imam Ghazali. Waktu takbir Imam Ghazali niku ketinggal akeh getine awake. Dereke sing ningali. Mari salam wis mari kabeh wiritan celuk. Kirang kakakne napa adikne to? Apa adik? Dik sampean rene. Napa kan? Nun sewu aku ndelok sembahyang kon mang kok gedhe tok, aku ketok gedhe tok. Subhanallah. Cek awas hatine sampean Kang. Aku pancen ngarang kitab pas tutup bab head, ndak mari nyantol di pikiran aku. Sembahyang katut, ngiri mikir no bab head. Duh, untung kula ngimami dek ini, ndak sing dadi wali. Dadi wali ketok kabeh. Waduh, rupane keluwen ngene kan sembarang ngono. Abi wali niku sir ana oleh di oleh nopak-nopak oleh nopak-nopak kajinan niku. Nggih mboten nate. Nggih, mboten saya menjen wonten niku. Kore Nur Muajjah. Lah moro, apa? Kula enggak ada besan kan dari Yaitolha, Yaitolha. Menteri Agama niku nggih. Iku misanane besan kula nek mboten salah napa pamane, paman misan. Nggih. Nate ngimpi. Dalam mimpi niku maringi Kiai Hamid artos doswewu. Mimpi niku nggih. Suatu saat kangen teng Kiai Hamid sowan. Sowan. Kula sampe critane napa disangoni tapi mboten sampe 10.000. Napa mboten nyangoni ya tolhan wiling kula sak supe kula critane. Winginane kula teng pesarean kula. Insyaallah nyangoni. Sangoni telok. Lho jarene 10.000 kok sak mene jarene. Dik ngimpine mangan 10.000 apa. Lho jarene 10.000 ya kok sak menten jarene. Akhire kesinan dipekno 10.000. Dari alam ngimpi niku bisa terbaca oleh beliau. Ya apa? Tapi sampean ojo pingin-pingin ngene lho. Engko dik hikam wonten dik mburi. Yang harus kita inginkan itu membersihkan ha. Ojo pingin sing aneh-aneh ngono. Dadi wong aneh kok sampean. Kok wayahe wong ndak pati guyu sampean guyu dhewe iku aneh. Mangke dikam niku wonten. Ati niku nggih alame wali ngoten. Jarang pancen kadang ana wong sing terlalu nggunakno akal niku mboten percaya. Nggih wonten napa-napa. Wong ngatasine ngono, ndak usah dipaksa. Nggih, iki kadang njak debatan iso gak usah ora apa. Kulillah tsumadzarhum fi khawdihim yal istinggalen ae. Ya kaya wong Yahudi masih wis dia apa no ya dengar percaya nang Kanjeng Nabi. Wis muga-muga manfaat nih. Niku cerita wali-wali niku nggih. Nggih. Wis dadi wali niku pancen ana monggo kula kali sampean cinta teng para waline Gusti. Aja wani-wani ngilono wa wali dimusuhi Gusti Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fa'na katihim wahdinal husna bihurmatihim wamit nafi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afat minal bitani. Rabbi fa'fa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afat minal bitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatum sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajati ilayhi walatum sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani waradudhu ilayya inda hajati ilayhi waladun sini ya rabbal alamin. Al-Fatiha.